Arep makani wong ngerso nang langgar iki paran jane yo lagu we. Arep bingung nyane weh kan bingung-bingung isen wis. Ana daginge ayam. Nyane weh nak ngono lah geprek ben weh. Iki ana ayam, kubis, timun, tomat, ambi lobo. Bingung-bingung ayo Rika, ditikipen mangan kuwi emak wis kok dijajarak nduk bewen. Sudah diceplokaken nduk wis lah, kayak diuruk-uruk uyah dipipen wis gores wis. Kayak lur, biar res lur, alhamdulillah wis mateng kabeh. Kayak tinggo nang anu lur, tinggo nang langgar, nggo ngesoyo uang, alhamdulillah wis ketemu wis menune wis. Saiki ke kari madai wis lur, alhamdulillah. Madai wis kemene. Tinggo sarap tutuk-tutukan ngene wis. Kene wareg. Penampakane nasi geprek. Nasi geprek siap wis lur, kok. Kayak lur mari wis siap diantar. Iya wis lur, kayak nak meluncur wis sison.